Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu rahayu sagunging dumadi. Sing ayu-ayu melok aku, sing tuwek-tuwek melok arek-arek. Lah kok penak. Oke, dulur-dulurku, masih bersama channelnya Ngobrol Bareng Ki Darmo dari Kota Wisata Batu. Dulurku kabeh, rungokno kupingmu yo, tak kandhani, tak kabari yo. Aku saiki lagi kelantungan jelajah desa Melangkori. Golek kopi gratis. Nang ome Buririn sama Pak Giarto. Ngono dulur, kepingin wonge? Ayo. Kepingin ro prejengane? Iki salah satu dukun lek ora udu ora tekun, kudune rukun. Teng ting teng, teng ting teng. Hai, Jagong bareng Ki Darmo. Kusing dupa kagondo karoso. Iki dulur kepingin ro kena apa kok ngobong dupa cacahing papat. Ngaweruhi kakang kawa adari sedulur papat 5 pancer, getih puser kakang kawah adi ari kiblat papat. Teng ting teng. Wilujeng dalu. Bu Yanti apa Buririn? Buririn. Oh Buririn. Penak jenenge mek 6 Ririn. Niki Buririn. Jenengan Pak sinten, Pak? Pak Giarto. Pak Giarto. Giarto saka tembung gigih. Arto iku duwe akeh. Nyambut gene sregep. Duwe akeh. Utang ono, Pak. Oke, Buririn. Salam seger waras, kuat selamat. Amin. Sing penting seger waras. Awake kuat. Selamat tingkah polahe, tur akeh rezekine. Alhamdulillah iki aku dina iki bengi iki sonjo nglantung sampean ora grebeken. Mboten. Ngomongku kok bledek e. Oh, mboten napa-napa, malah remen. Seneng nggih? Nggih. Beh, iki aku lur tak ndelok. Wah. Ngawir iki uduk fotone Upin Ipin rek. Uduk fotone Upin Ipin. Iki fotone Pak Giarto ambek Buririn. Itu saat pertama ketemu beliau itu. Oh, nggih, uduk Upin Ipin. Ngawir arek jare Upin Ipin. Oh, Pak Giarto pada saat jadi pejabat ganteng ngene nomere. Heeh. So, ini pada saat melaksanakan tugas sebagai abdi negara, abdi masyarakat, saiki abdi dalem. Saya tak ngai foto nih rek, teng ting teng, tong ting tong. Aduh, bongkar ini Mbak Darmo. Adi laksak. Amit Pak nggih. Tak syutinge. Oh, iki ana golane sesepuh, pini sepuh, para kiai, para alim ulama. Para kanjeng panembahan wangsa negara. Dulur, iku gambare manten anyar. Aduh. Jan tenan lur. Iki awak dhewe iki nglantung anjene senengane siji arep oleh kopi. Mboten panggil napa-napa lho. Lho sing penting ngopi, ngolah pikiran sampe entek lho. Sampe entek. Oleh gedang, digeget ben padang. Gedang. Oleh akik. Iki diarani akik tolak melarat. Nah, tolak miskin. Lur. Oh, iki kok akike sak wadah tak kok kabeh lur. Oh. Anggitmu iki Pak Giarto bakul akik ngawur untumu. Rini lur, akik jake digekekno. Ojo maneh akik engko HP didomno pisan digekno. Lah gak bahas. Nggih Buririn, niki kula pun bengi. Dadi dapur kleresan mapan kebenaran. Tumbole tutup bantal oleh guling. Wayahe kula guling-guling sampean kuling-kuling. Pun ngoten mawon, matur suwun dhateng trima. Lemah teles pangeran sing bales, lemah garing pangeran sing paring. Matur nuwun rawuhipun. Nggih, rahayu. Rayu saking duwati, derek saking tindak. Amin. Dulurku,
edisi ngobrol bareng Ki Darmo kelantungan tumuju tratah kasembon wonten daleme Bu Ririn kalian Pak Sugiarto. Aku oleh warisan. Oleh warisan HP loro. Mereke Oppo. Oleh ake. Wis aku tak mulai. Wis kene lur ya. Wis aja lali dibuka, di-subscribe, like, komen, ngobrol bareng Ki Darmo. Waduh, bentuk.